Lapo iku? Gak iso gak? Gak iso. Biar kulit lo glowing dan sehat. Ayo iso tagak. Iso tagak buka. Di pintu. Yo, ayo ganti pintu. Deng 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 deng. Katanya nanti sih. Bengi lo cik. Katanya nanti. Katanya nanti. Iso tagak. Kuncine lho digawa om, gak iso dibuka iku. Masalah. Cik. Rusak kayune ku kok ah. Gak iso. Bubuk ae. Masya Allah. Wes. Mandek ah. Woi. Gak iso, wis mandek. Tak gepuk lho ya ono. Gak kena cik, kan kuncine gawa om. Lo melungker. Loh ya Allah. Kucingnya sapa sih? Wes ah. Nah wes. Kok dilirik kok lawange? Kuncine digawa om. Wes ngono meneng.